Manggane kan urung anu dhewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, nggih. Kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing lembang. Sing lembang bajing. Nembang bajing entak maksudnya. Sing lembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek, tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar lho. Sopir sikar ki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her, yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakul rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitok nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing Bregeteng sing karo soto. Slametan. Kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya Langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya gini. wis per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka Kendang Jaipong lho Le. Kendange pripun? Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan tak. Meneng ae, sing itu ben kene. Aku jurusan tari tuk. Iya, roh SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso Nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Ayo. Wah, wadeg. Lho linggo malu kula Wong darani rok neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok blindrong Mas ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Gatotkaca lek cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang nopo? Poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu lagu. Sak karepku iki kok. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan ndak ngenteni sing nanggap. Lah niki Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo, Karo Rudi bocah sing tak tresnani. dah alah enek wonge ngono, biyen bisa langsung ku. Tau takon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Itu Toto ditak-tak, delan-delan tak terus ditak-tak, ketak-tak. kendangane penak to, Bel? sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap.
bajingane. Iya bajingane. Bajing loncat. Kowe aku. Bajing loncat. Kas tenan aduh aduh aduh. Abdi lapan narosan. bajing loncat, bajing loncat, iya, bajing loncat, Bajuke goro-goro. Boten. Boten saged kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi.
Kok goro-goro. Kadung seneng kok. lagi. Kok ajenge bajut nih. Satu lagu lagi. Lapor ya, Mas. Nggih, Mas.